ya. Anjay mara weh. Anjas mara kok anjay mara. Ya ora, ya ming sauni-uni oh ya sakarepmu. Anjay mara. Iya. Uluk salam, Dik. Nang endi, Mas? Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Wah, ngono iya. Kula nuwun atur kula nuwun wonten mriki nderek gladi wanuh gulang kepang wonten ngersanipun para warga ing tlatah Sangen setunggal Banjarejo Tanjung Sari. Nggih. Acarane apa? Acarane ya ki bersih dusun utawa mereti dusun Sangen siji Banjarejo Tanjung Sari. Wah ngono ya. Bersih dusun ya. Upacara adat ya upacara adat sing ya pancen saben taune kabeh para warga mesti ana padha nglakoni. Iya, iki taun iki lho. Oke-oke iki yo dasare nek sing jeneng rasul utawa merti dusun ki mesti bareng. Bareng. Kadang sok tanggale padha, dinane padha. Mergo ya pancen sasi sing apik ki sasi besar ngene iki. Oh iya iya. Lah sok sura kuwi wis beda meneh. Oh ngono iya. Nek sura ya insyaallah awake dhewe ya tetep mangkat. Ya. Sing nangis ki ya kimpul ngono kuwi. Lah ngapa? Ah sura ya blas ora ana wong ewuh kaya. Iya iya. Ya rame-ramene saiki. Iya wis kimpul ngasih ngroyos. Apa nih matane? Oh. Ngasih bleret kae kok. Iya. Jan ya wis kaya sakwet. Mergo ya awan wengi. Nah aku lak ming wengi tok dadi awan ki iso sare. Turu sare. Oh iya. Awake dhewe kok dibasakno ora. Atur panuwun sartane atur kula nuwun sepisan wis diaturke. Angga lurah awake dhewe njurung pamuji mangayu bagya ndongake kaleksanane adicara upacara adat bersih dusun iki sing wis kelakon sing wis dilakoni dening ngersane para warga. Asung donga pamuji ya muga-muga warga ing tlatah Sangen setunggal Banjarejo Tanjung Sari sak sampunipun ngawontenaken upacara adat merti dusun mriku sedaya pinaringan kalih sing sambikala pinaringan rahayu wilujeng amin ya ternyatane iki dadi sarana lantaran pancatan nggone nyaketke ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat upacara adat iki mujudke sawijining ibadah wah ngono ya utawa sedekah bumi ya ngaturke panuwun mring Gusti lantaran bumi sing menehi panguripan akeh tumraping para kawula. Wong ngono ya. Lan muga-muga Iwang Sri lan sadurung tumedhak ana ing bumi Sangen siji Banjarejo wekasan iso ijo raya-raya tetandurane iso ayem tata titilan tentrem para warga masyarakate. Amin ya. Ya kejaba saka kuwi ya ndongake muga-muga sing para warga ingkang dadi petani mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka. Amin. Ora ana ama apa-apa ya sing disuwun ngono. Panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Sing dadi pegawe ya enggal mundhak derajat pangkate. Amin. Sing bebakulan ya muga-muga laris dagangane, laris usahane. Amin. Ora ana alangan sewiji apa-apa digampangke digangsarke lakune. Amin ya. Ya atur panuwun ngursane para panitia sing wis kepareng nimbali karo adewe. Atur panuwun karo Pak Dukuh. Pak Suparno wis matur nuwun pokoke luar biasa. Terus uga ngadhe ngaturke Pak Penasihat penjere Pak Paijan Sastro Suwarno. Uga ngaturke karo Pak Ketua Panitia Bapak Agung Riyanto karo Pak Subarno. Oh ngono ya.
Uga sekretaris ana Pak Yusuf Riyadi, sekretaris Pak Sutanto. Bengi iki uga disengguyung adicara iki disengguyung dening donature ana siji Pak Bapak Anwarudin. Oh ngono ya. Terus Bapak Lagio Mario Raharjo. Terus Bapak Supriyatin, Bapak calon DPR. Oh ngono ya. Bapak Galih saking Galih Putra Rias atau persewaan. Oh ngono ya. Dari Tour Travel Salsabila 354. Dari Edi Busono UD AD Material. Oh ngono ya. Uga saka keluarga besar perantau Jakarta, Bogor, Bekasi lan Yojo. Oh ngono ya. Sing paling genah warga sing mapan ning kene sing padha urunan. Oh ngono ya. Mula mau sore nek disebutke iki menika nggih ugi saking swadaya masyarakat. Lah mosok do melu urunan kok ora disebut ki ya kepiye. Ya mula ya ngaturke panuwun, ya ngaturke panuwun ngersaning para warga Sangen siji Banjarjo kabeh wae. Ya muga-muga pinaringan sehat bagas waras ora ana alangan swiji apa-apa. Amin. Ya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune Mbak Anting. Oh ngono ya karo sapa? Lek Waluya. Oh ngono ya. Ya saurunge awake dhewe sapa-sapa sikik kanggo pemirsa sing ana lokasi kene lan pemirsa sing ana YouTube. Matur nuwun pokoke sehat selalu semuanya. Ya. Uga salam kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul. Uga salam-salam kanggo sedulur-sedulurku Mas Daga Lover sing ana ngendi wae. Sing ana Bojonegoro, Jatim, Sulawesi, Kalimantan lan sampe turute. Iya. Mulane kuwi ya kimbeng iki ya nggawa kaos. Kanca-kanca nggawa kaos. Kaos gambarku. Pira regane? Murah wae, ora larang-larang. Sing dawa 80, sing cendhek 75. Weh, murah banget, murah. Wis murah banget isih ana sing ngenyang kadang kala. Ya ora apa-apa. Ya tonehne. Ora. Bela aku ora ngurusi kuwi kok, Ding. Kanca-kanca sing ngurun bu dinehke apa ora? Oh ngono iya. Ki jane. Oh ya. Iki jane kaos iki ya arep tak dum-dumke. Ngono. Ya ning gandeng cacahe mung nggawa sithik, kengko nek ora uman kabeh mung ngene-ngenengan dadi rebutan terus suwek. Malah eman-eman mula diweki rega. Wah ngono ya. Oh dasare niate arep adol ya adol ngono wae kok. Oh iya. Marai semedot. Iya. Bintang tamune Mbah Klawar kok jebule. Wah, Mbah Klawar kok. Iya. Ora sida Mbah Waluya. Info sing tak tampa Mbah Waluya. Ning ora apa-apa. Disepoti wingi ana sing ngersake ben supayane bintang tamu Mbak Anting iki karo Mbak Elisa wingi kon anu mawar kuning. Iya, ning gandeng wingi wis kelalen, wis kebacut ngonekno jeruk Garut. Ya saiki dionekke mawar kuning. Wah ngono ya. Monggo Mbak Anting karo endi to Mbak Klawar iki jane iki? Ya. Panggilan kepada Mbah Klawar. Oh, yeah.
Mbok kon ngewangi ngangkat sapa ana men enteng. Diangkat sapa? Mas Kimpul. Wong kuwi nek. Miku rada dientengke ya, Mas. Oh ya. Nggih. Di cepat baterene kok enteng. Apa baterai apa? Baterai ku nek baterene to. Oh iya nek baterai. Mari abot baterene. Mas Kimpul cepatno Mas Kimpul. Nggih, niki dalange putih ireng kaya lek cecak, heeh. Aku ora ngomong lho ya. Lah ya aku dhewe sing ngomong bangane disikan tak disiki. Heeh, aku ora ngelokke ya iki, aku meng ngomong dalange agemane putih karo ireng kaya apa? Kaya apa? Lampu. Jeremu kaya telek cecak. Tapi ora kok. Tansah gagah. Jenengan iku ketok gagah pol. Ketok alus, ketok bagus intine. Nggih, niki wau kula ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Tanjung Sari nggih. Nggih, sangen siji sangen siji Banjarjo. Sange siji. Nggih, Banjarjo Tanjung Sari. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat sange toh? Sangen. Sangen. Nganggo N. Oh nganggo N. Heeh. Oh sangen. Nggih. Kula nuwun masyarakat Sangen. Lah ndi suarane? Baleni nggih, baleni nggih. Kula nuwun masyarakat Sangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lah yo ngono no nek omongi lak yo ana suarane. Oh, jenengan beto ingon-ingon to, Mbak? Hah? Jenengan. Niku mbah kula. Oh, mbah jenengan lah tak kira. Mbah saking Mbah Adam. Mbah Klawar mriki mbah kula dikancani putune kok ya jenengan bar jempalik kok ya ora mboten istirahat to. Aku ya kepengin ngancani karo putu mbiyen tak dusi mboten saiki tak dusi ra gelem. Ya isen to ya. Kula nuwun Mbak Cangi. Kula nuwun Mbah Klawar, kula nuwun mangga. Ya kaya padha-padha le dayoh ngono kok. Nggih, Mbah Klawar niki wawi bar cerita. Pripun? Ceritane nek omong ki mau bar jempalik to. Neng endi? Ning ndi mau Mbah nek jempalik Ah, jenengan? sanggon-gon aku jembalik iki aku waton selo. Terus tak tekoni. Niki awake dhewe nuwun. Lah napa Mbah? Mula-mula ora ana bom jebluk. Lah ngapa, Mbah? Lah kok Wah, nek ana bom jeblok? jebluk iki keluarga kewangen endi kene? Sangen. Sangen iki wis entek lho kok rono kae jan. Jan penontonnya Alhamdulillah. kaya wong Nggih. nonton bal-balan ya Mbak. Kula ngaturaken kula nuwun dhateng ngersanipun warga masyarakat Sangen. Bapak Lurah, Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Penewu, mbok menawi rawuh ngaturaken kula nuwun nderek bingah, nderek mangayu bagya mugi-mugi warga ing Sangen mriki anggenipun ngawontenaken tasakuran Rasul ing benjangipun mahanani ayem tentrem lumintu rezekinipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kaya keten iki jan kanggo contoh. Iki sak pedukuhan ngangkat dalang kondang iki lho. Lah Ora iya. warga Sangen apa guyub rukun niku paling kuat. Mula tepuk tangan untuk warga Sangen. Tepuk tangan yang meriah dulu. Untuk percontohan. Makane nggih to Mbak jenenge wong warga desa Sangen ki ya nemu sasmita ya nemu pralampita. Mugi-mugi desa niki bakale dadi desa kang ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, Iya. ora kurang sandang lan pangane. Wah, pokoke nek anggere diundang niku lek kula ndongake tenanan. Ning nek ora diundang aku pethuk pe ora aruh-aruh. Lah kok ngono karepmu piye to Mbak? Lah oleh para angsuran ku ya tobat aku. Oh lah ya, sing penting sing didongakne warga Sangen ki ya kudune panjang usia sing jelas. Lah iya. Wah, iki seragame beda karo wingi. Lah iya. Wiagane wis lurik-lurik. Wingi biru, saiki lurik. Biru artine apa? Biru. Biru ya artine apa? Bisa rukun. Oh iya, nek Makane lurik. lurik, Heeh. luru kirik. Luru kiri kayak si Toti ngasu ngono kok. Iya. Lah biasa mah ya dadak takon biru lurik. Iki pepunden karo pepunden lho ora kena ning kene iki ora kena jorok, ora Nah. kena saru. Lah saiki bahasa Halus. Jawane anjing apa? Asu. Ya ora sanget. Lah kuwi saya saru. Lah tok kon basake to. Bahasa Jawane anjing. Sekawon. Nah, kayak tak genten aku. Lah apa?
Kula nedeni kucing jawane piye? Kula Nedeni kucing. nedeni kucing. Heeh. Kula Nedeni kucing jawabno. napa Pak? Apa pertanyaannya? Nedeni. Kula nedeni kucing. Nedeni. Ula. Oh, kula aku makani kucing. Hah? Mangani. Kowe mangan kucing. Aku mangani kucing. Oh, lah ya jenenge penyanyi Gragas ngono. Andane kondang anteng. Nek ora anteng rasul, ora rak sida rasul. Ya, lagi niki nyepeni. Ya saiki genten tak bedheki. Apa? Ngopo mayit kok dibuntel kain putih? Bakal wis umum kok ya. Ora Kak Kandhani. Ora eneng mayit ki gur dibuntel nganggo blarak. Salah. Apa? Mergane nek mayit dibuntel kain ijo ndak dikira lontong. Iya. Oh, pinter aku to saiki ndagel. Iya, kayak nek lontong kowe gelem ngemplok ya. Masa ya aku ngemplok mayit. Kewan sing paling kendel dhewe apa? Serigala, Utuh, paling kendel dhewe. buaya, Utuh. Lah apa, Mbak? manuk. Tuh, Lah apa to, Mbah? paling kendel dhewe. Heeh. Tumo. Lah kok iso? Tumo aku ngidak-idak biasa para tuamu kowe wani kok. Tenan. Liyane tumo ora. Liyane tuh. Ya cengkel-keli ya keleng-kelan kok. Nek anak kewan sing paling gede dhewe apa? Paling cilik dhewe. Anak kewan paling cilik, Paling cilik. tengu. Utuh. Tengu. Anu, apa Turah sing Pak niku. Oh, lagi mang betah mriko lah namung aruh-aruh. Wah, ngelirik penyanyi. Panitia open. piye to jane iki ane panitia? Ana kok? panitia kok kene ana anteng nang kene iki ngene iki. Mang Jawel udah biasa ra bayar umpung undang. Jawil-jawil ya, enggak pareng jenengan kan harus melindungi saya sebagai putune jenengan. Lah aku tak kudu tak sedakohke. Lah aku bojoku wis tak go nyang rondan. Saiki diteruske mang kewan. Heeh, Kewan sing cilik. paling anak kewan sing paling cilik dhewe apa? Apa, Mbak? Undur-undur. Duh. Napa Pak, Bu? Duh. Kleru Lah kan iso marah kok salah kowe. Lah tanggongan kali iki malah kayak diwalah anak gajah. Kok iso anak gajah? Anak gajah ki bleduk iso nyekel bleduk apa kowe? Aku pegel aku nek wis karo Mbah Klowor iki. Kayak ojo pegel urung tak kapak-kapak kok pegel. Sanene tak kapak-kapake malah kepenak. Ya wis saiki tak bedheki genti. Apa? Kewan apa sing paling ngeyel? Munyo. Ah bener. Hah? Lah bener iki. Bener to? Bener. Heeh. Saiki nek ana munyo. Saiki nek ana munyuk Ana apa? munyo gendong anak. Heeh. Ning dalan ditubruk. Anu motor mboke nesu ora. Wah! Anake munyuk Anak munyo ditubruk motor. ditubruk motor. Mati. Ya sebagai mbok mesti nesu. Nesu tenan. Heeh, nesu Ya, lah. Oh sabar. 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 Lagi sene kene sing munyuk aku berarti. Lah kene wis ngaku mboke munyuk. Ya aku sebagai ibu, tapi Heeh. duduk ibuke munyuk. Heeh. Ya mesti nesu to. Nesu ya sabar. Tak kandhane wong nesu ki kembange lara. Nek lara kembange pati, nek mati kembange sebesek. Aja. Wis angel nek musuh wong tuwekan ini iki. Ya to, karuan aku ki. Ya, Jenengan niku lho. aku ki malah padake gur gembili bosok tuwekan. Jenengan niku lho, waja kalih lambe mboten akrab kok iso ngandani. Syukur. Mbok topenge dicepot. Lah iki ya aja ning ngarepan dipirsani wong akeh penyanyi ngunekke wong tua lambe truk biangane to. Lah ya Mboten. sapa Lah napa bosone? Kowe kok melu guyu ya go melu-melu. Oh. Lho Mbah lah, Apa musuh kowe? Mbah lah basa Jawane lambe niku napa nek kagem wong tuwa niku? Lambe kuwi apa? Grono. Bibir. Bibir. Bibir basa Indonesia. Oh iya, lambe kuwi. Ya gek lower ngono kuwi. Oh lower. Berarti lowere jenengan mboten lower. Apa piye? Gek omong apa gek congor ngono ben enak karuan. Amen le ngrasake kuwi kepenak.
Nggih. Iki Mbah Waluyo ya wis rawuh. Oh, sampun rawuh. Ya kon Nggih. kerja rene. Ndi menungsone? Panggilan kepada Mbah Waluyo. Mbah Waluyo sampun rawuh, Ayo sampun Mbah, dugi. kerja bakti. Ayo Mbah Waluyo kerja bakti. Tak hitung Ayo. 1 ping 3. J. Ayo, 1, 2, 3. 1,5 punjul seprapat. Kurang seprapat. Genep 1. Loro setengah. Kurang seprapat ora teko. Gugu. Ya ora ya, wis cintane wae kaya. Oh, dereng dugi to? Empun jane ning. Oh, sampun jane. Tasik ganti sarung. Ngaso. Oh, tasik ngaso. Oh, nggih niki wau nggih wonten pamundutan kuwathah. Iki ya akeh kathah. Coba jenengan. Nah, iki sugeng dalu Masda sak rombongan katur dumateng para pinisepuh inggih menika Bapak Duko Parno, Pak RW, Pak RT Karang Taruna Dusun Sangen Setunggalan. Juga ucapan terima kasih kepada panitia pelaksanaan Bersih Dusun Sangen 1 yang sudah bekerja keras mensukseskan acara dari awal sampai akhir pelaksanaan Bersih Dusun Sangen Setunggal ing pangajap mugi-mugi para pinisepuh warga masyarakat Sangen Setunggal pikantuk ayem tentrem rezeki ingkang lancar amin. Rukun kompak kerjasama yang baik saling menjaga kebersamaan dan toleransi kanthi semboyan Kulo bis kuntul baris sayek saeko kapti bareng-bareng mesti iso nggih pinangka pamunduting gending gubuk asmara utawi Gerajakan Banyuwangi saking Pak Sutopo Yuwono Bogor nggih. Wah. Malah Pyayi Bogor. Pyayi Bogor. Pak sinten wau, Mas? Pak Sutopo Yuwono. Sutopo Yuwono. Wis ketemu urung kowe? Sing wau to? Pak Sutopo wis tepu urung nek aku wis. Sing pundi to, Pak? Pak Sutopo kuwi peyayine dhuwur rada ndek. Dhuwur rada ndek piye? Heeh, wong iki gagah cilik Gagah sing endek apane? Sing wong ngagem sembagi mau lho. Oh, alah sing batikan kuning. Wong iku ora batik. Ora. Udu batik, ngagem-ageman batik. Heeh, lha ngono kuwi kae mau. Lha ki Mbah Waluyo. Oh, Duding. Waduh Mbah Waluyo. Udu. Senes niku Mbah Klowo. Mosok ana pelawak kok pasisan, waduh. Oh, rayine Mbah Waluyo. Lah iki rayine Mbah Waluyo, ki Waluyo. Kok Waluyo? Lajeng? Nah, ini Nggih. itu yang itu coba dibaca. Coba dibaca. Oke. Ini ke munggah yo. Wes Jan, larise Mbah Waluyo. Heeh, Jan. Ya mumpung isih anu kena gek-gek memangan. Oh, tak kira ora cukup wedang. Nuwun bacange. Mangga wah putih nganggo anu ta. Nganggo lipstik barang iki. Heeh. Lha yo ngene iki abot-abote golek dublak putu kuwi direwangi. Weh, matur nuwun. Anu jenengan Wah, Tuhan Mbah. Pripun, Mbah? Pripun? jenengan kali wah, weh ngapunten lah aku arep ngono kaya. Ndas murah. Pripun Mbah Waluyo? Wiyah. Ora Aku ki yo wong nang kene. Tak kira nek undi-undi. Lah nek aku yo orang ngira nek dadi aku nyampluk ngene nuwun pangapunten aku. Lah pripun to Mbah Waluyo iki mosok onde-onde mlethek. Tak kira oleh ngene iku mu anu nah. Tak kira jarak nek terangane ora. Ora jarak aku. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing tenan. Ngopo dilapi lipene rasa dilapi. Weh, nggih, pun nggih, matur nuwun. Dereng Mbah Waluyo. Iki kon maca. Iki layang kaya. Iki tak waca wae ya. Nah, iya apa dikemah-kemah. Ayo. Kok Mbak Waluyo iki piye to iki? Gawake. Ya, wah jan malah ngerah. Sugeng dalu Mbah Waluyo, Ya, gendalu. Mbak Anting, Mbah Klowor kalian Ki Dalang Yusuf sak Nggih. rombongan. Wah, wong papat. Badhe nitip salam kagem warga masyarakat Padukuhan Sangen Setunggal. Nggih. Caos donga pangestu mugi-mugi anggenipun bersih dusun utawa rasulan. Sik duwite kecer. Ora nek kecer wis gur kuwi kok. Saking kula Sajiono beef atau bakso Bude Bekasi. Oh nggih. Lagunipun rujak jeruk dijogeti Gambyong. Oh nggih. Wonten saweran
500.000 sijine didelikne Mbah Klowor ndi gorene. Aku ora ndilekke. Ya Lah wes. mang tiba siji. Ora ben iki bagane ya gor iki ket. Wah ora degi lho. Wah, kok deg-degi karo kanca. Gene ngono wis merinding. Niki wonten melih. Sik Mbak tak jupuke ning tasku. Oh iya. Oke aku mang oleh. Sangu. Lah iya akeh titipan ya aku ya tak jikok. Lah di Tali ya titipan akeh banget. sing ngendi to gek kemah kleru bayaranku. Wis tak Kok titipane. aja diguang. Lah gopo? Dipangan men ora reget ngendi-endi. Sak-sake ada. Kaya sing ramah lingkungan. Kagem Mbak Anting nyuwun lagu Jenang Gula dibawani. Wah, sing melenyek-melenyek iki. Lah Lagu, iya. lagu menika katur dateng sedaya panitia Rasul lan warga masyarakat Sangen siji dari Mbah Kong. Oh nggih. Sawerane engko. Sik. Sing Repot nek kowe nggawa dhewe iki repot, percaya aku. Halo, coba gawanono. investasi bodong nek nggone Mbah Waluyo iki. Wah, ya ora ngono jenenge wong urip ki ya kaya Aman ngono. ku nek sing gawa aku kono. Katur Mbak Anting saking Pak Gatot Purnomo nyuwun lagon sesideman ingkang nyekar Mbak Anting kanthi bawa dandang gula palawaran sawer 200.000. Oh iya, rumaten wongku iki sing diparingi. Sijine. Di Siji rumah. meneh. Ora neng sing nggo khusus kelawar ora neng to. Lah kaya yo waloyo bang ora ana to iki. Ana mau. Hah? Ana. Ya wis aku tak bali wae malah kepenak. Mbah aja. Lah wis lunas. Oh ya. Satu lagi yo. Selamat malam kagem Mbak Anting dan Pak Waluyo dan Mbah Klowor mau menyapa salam kagem. Kelawar ki ora usah diwaca. Aja ngono to, mesake. Aja sia-sia to karo Mesake wong lho, tuwa nggih ya wae. Mas Dayo. Kita itu harus menghormati loh Pak De. Ora diwaca kok sia-sia. Nah, kiri terus sia-sia aku aja semelang tak santrete no. Tapi wis kita ancam wis plembang-plembung nanti. Nek disantet diisi apa? Santete. Isi radio to malah penak dirungokke ngono kok. Setake wayang. Mau menyapa salam kagem keluarga besar IKG Korpan Tanjung Sari di wilayah Jabodetabek. Lagunya Lingsir Wengi saking kula Bapak Mionar Adi Wiguno Jakarta. Oh, sip. Sawer 200.000 niki nggih Pak Bu. Terus wau wonten Pak Haji Sarimin ajenge Oh, iya. napa minggah. Oh nggih. Pak Nggih. Pak Haji, heeh. Pak Haji to wau? Pak Haji Sarimin. Nggih, Pak Haji Sarimin. Ngopo? Rumah saku ya Pak Haji Sarimin ning ora nyang pasar lho iki. Nggih, monggo bisa nganu disebut ora? Monggo Pak. Monggo langsung gas. Pak Haji Sat-sat. Sarimin matur nuwun. Iya. Monggo Pak. Ayo. Salimin. Oh, Salimin, Pak. Oh, Pak Salimen nggih. Napa? Oh, jenengan. nggih. Pun ngeten mawon sakniki niku. Anu kersane. Matur nuwun nggih, Pak Haji. Ya nggih. Sing ijo mawon kelawar nggih pun ngaten mawon. Napa Pak? Mesake lho, Mbah. Aping Gunung Jengleng, Jula Juli. Oh nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak De. Mugi-mugi lancar rezekine. Amin. Imbui sanake abang kok biru. War, iki rak yo ana abange to ora ketang sithik iki, rak yo wis Ya, kok abang kok kebengen. Loh, iki kan wis 50 to. Iki 100 wis ta. Niki pira? 50. Iki pira? 50. 50 tambah 50. Mbuh. Lah ya 100 iki wis bener no, Mbak. Iki dienggo Nah. sanggung dandani pit mau sing Pak Haji mbok kecer. kelawar bar jungkel to. Nggih. Kowe ning kelawar ki ngene pinter. Pintere Jungkel ki sepeda motore remuk ora apa-apa. Pokoke sing penting nek wong-wong sepeda remuk motor ora apa-apa. Nek kelawar ora. Sing penting motore butuh, wonge remuk ora apa-apa. Soale kan di BPJS. Ning aku ki arep tiba remoke lho, enjoh menghindari. Heeh, terangan. Aman. Lah iya. Soale helme karo kuwine maju kuwine dadine. Ngrukop kuwine kok ya. Ya. Nggih, niki wau sing alus-alus riyen mawon nggih. Iki ya ana Mas Dalang. napa iki nyuwun Napa lali janjine kenging kan Mbak Anting gene kan sedaya pelanggan bakso Super Jumbo
Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Yogyakarta ingkang wonten Tanjungsari kula tenggo kerawuhan panjenengan kagem asta kalian sedaya kru mugi tansah diparing kesehatan sukses. Halo amin. Nggih saking bakso super Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Jalan Perang Titis KM 5,7 Jalan Veteran Pintu Barat Wiraloka gitu. Nyuwun lali janji. Boleh maca dalange apa yang ngikralke among aku ra dong. Iki maca apa nglindur? Niku dalange lagi sariawan mau. Oh, lah iki bengi lho. Ya dadi sari bengi. Lah ra ngono. Ora iki ya dasare ya aku ki urung teges jane. Mau ki turuan ning mobil sayane urung teges iki. Iku tak anu ya teges. Wes sing penting ki istirahate nggih Pak. Iya. Istirahate dijogo. Oh ya wis nek ngono tak anu tak istirahat kek do muni piyambak mawon kok. Aku ya bar lara diwiring karo dokter aja terlalu banyak melek malam Pak Oloyo ya. Aku ki ndagel karo merem kok dadine iki. Lah piye ta pesane dagel rumenemi piye Mas? Nek diweling nek entuk melek kuwi. Wah, wangine bodho tenan nganti ban gembos wis atos. Ayo. Nggih. Gedhe sepiro? Semono kuwi. Niki jenang gula riyen mawon nggih. Jenang gula Nggih, ya. sing halus-halus sik. Dipindah dulu. Dibawani nggih. Wah, cah ki angger kademen gatelen iki cah ki. Sopo? Nggih. Alergi dingin. Kok ngerti? Lah kuwi wis kerep ya. Sampeyan garukne. Ora dek omong dhewe. Oh, Nek alergi tak tambahan aku nek ngeroki cek gampang mari. Aja ngeroki Mbah Medeni malah nek ngeroki jenengan. Wah, lah ngeroki. Kok malah kleru sing tok nggo ngerok apa? Ra siung. Mlipar-mlipir kowe iki ora ngensiki sirah kok kita rasa-rasa. Kowe ku ora ngeroki ning brakot. Dracula. Oh, tunggal dene kuwi. Ya, Mbak. Ya. Sapa sing ngakon lungguh? Ora neng letek diklik ki nggo ngopo? Lah ya nganggo lungguh. Nggo lungguh to. Ya Lah nek tak wis. nggo lawuh ki mbok menawa wong iku ya nggo lungguh ngene kok. Wis karepmu Mbah Wale ya. Lah iya ta ya. Penting senompo. Sing ngakon ngebrok sapa? Ora. Lah iki malah piye to iki dagelane mah do turui. Lah Nek iki turu gek golekno godhong lah kaya urang lho iki. Kaya ingkung. nek kau iki ora nggo turu kepiye? Yo. Kekarane wong agremi Suaramu halus. Terangane nek anu Piyayi Putri suarane halus, ora duwe intil-intil lho kuwi. gadah tapi cilik. Oh, cilik. Mbah, nek ora duwe iki bindeng no. Lah, ning tenan halus lho, Mas. Oh nggih. Oh, kuwi to. Lah niki gadah mboten Pak Walu ya? Kowe duwe indil-indil men cilik to? Nggih. Lah nek indil-indil ki cilik. Ayo. Nek gedhe Nek gede ya kalau nek menjing, gede wis lemu aneh. gede ora ono ya kae gur cilik kabeh. Cek ya kalau menjing. Tak anune ndak kebur. Iki jan nyenges aku ya aku ki ora bondo ora rupa. Lah ditembangake barang. Ana teruse rasah keloro-loro. terus ngeten iki lho Mbah Klowo. Oh, ana Rada terusan rene ta. rada rene jenengan Rada kan rene. rada radi kopoken to. Wah. Kowe kok ngawur to. Jijiki banget. Lah piye to Mbah? Lah piye to aku ya meng ngono to. Lah ya Aja gawe rusiku. Iki arep kaya ngene iki cerdas, pinter. Uteke pinter. Mula nganti metu kuping barang atau bukan piye? Padha wae ngremuk. Aja dibuli mesake yo krembak-krembik lho. Mbah Klowo sampun sepuh kudune ya dilindungi to Pak Walu ya. Ya rasa nyengir-nyengir ngono Aku ki tutuke. arek melu bawa. Le ngene-ngene iki rak kaya apa nek ngerti? Napa? Kaya wedhus lanang iki lho. Wedhus lanang nyapa? Mulai iki kuru ki soalnya kerep go silian. Diubengke.
Diubengke. Karepe nek wedhus lanang akhire Wah, aku wedi malan. jenenge wedhus. Wedhus nyilo. Wedhus ngilo. Akhire cak Lah jenengane ora iso nerokne wedhus sih piye? Apik iki Mbang wedhuse. Iki wedhuse domba nang pojokan dikir. Kapleh. Iki nek wedhus lungguh korban ki ya pahit iki. Kok iso pahit ngomong Mbak Walu ya? Apa kanane iki sing ora-ora kok iki bocah iki. Padake iki paling enak. Wow, ya bener mane. Wah, rambutnya ya keriting ya. Ya keriting iki sing keriting. Iki Mbah iki tak rebunding to. Tumaku ilang resik. Oh. Iki siji loro gur kari pinjal. Aku nemu nang kete kok cathak iki. Ya gur sitok kuwi. Iki kok ya ora disemir to, Mbah? Ora. Undekmu kok aja ngolokke nggon. Lah nggonmu be kaya ya keriting ora semiran. Ya toh? Ora rono-rono. Oh, rono nganti tak arakno kene iki lah rono ya kebabuti wong. Iki disetriming ora. Ya ayo, Nduk. Bawa kaya anteman. Hati pawi suaraku rada gerok, Mbah. Lah terus nek bawa ki anggere nyuwara ki jendike papat ki munggah jentit. Kayak kok nek wis mari klembrek. Nek Ini kekuatan. Iki namanya menyesuaikan umpamane nek ada dhuwur ki ya rada diangkat nek wong iki sing paham lho. Lah aku nek nada dur kok ora tak angkat, gek tak dunke. Ayo Trono wis ora sang ngrungokke radio rusak. Radio jangan. Suara kongkang tablek lendut mocer. Pawi Saka ngendi Mbah Walu ya? Rong mburi. Ora kok dandanane kuwi dandanan ketaprak. Wah, lah aku mau dadi adipan urip ngene ngono. Lakone Arya Penangsang gek aku dadi jarane. Tak kira nek dadi apa sing gagah ngono kok. Wah lah, Lah wingi tirose jenengan dados Panji Asmara bangun. wah ora bangun kok kayak iki Panji Asmara surup. Soale metune surup. Dadi Alopot. Ya melu. melu ambangane bisa glondrang. Ayo. Padake penumpang kok. Bisa nekeno bisa Raneng gelas iki. Napa? Nggo nadai rene iki lho. Ora sak gelas. Napa kok kok insek? Baskom. Lawong. Iki kudu tes. Lah, apa? Ini yang dinamakan air keluar berlahan-lahan. Perlahan-lahan piye to? Wis Air pokoke keluar berlahan-lahan. Teliri. Perlahan kok. Nganu liwat sela-selane wajah. Lah iki kon muni janganan wae angel lho. Lah kok iso? Muni bayem ngono. Bayem ngono. Wah waluh kluwe. Bang gedang. Kuwi Bayam. Lah ya waluh kluwe bang gedang ijo-ijo komplit pokoke. Oke. Lah iki to trimo dihukum gantung nek kon muni gayut. Ora. Oh, tenan kowe. Sesuk nek ketularan murangos gua arep apal-apal tenan. Iwi. Nek ketularan merongos piye, Mbah? Kanca musuh. Balapan melayu iki nomor 1 lho iki. Kok iso? Melayu cocok kancane durung teko wis tekan ngarep motong pita kok. Sing menang kudu wonge. Maju kaya gergaji ya. Diteruske engko ndak gawane kelangan titip polo. Yen gampang luwe. Gampang ora gampang. Lah ya gampang. Yen gampang luwe
gampang Kemugahan, Mbah. Bu kemunggahan bukan medunen. Yen angel ka alangko. Mbah karepe pamer cengkok. Cengkoke kaya sinden karepe. Ning umpamane iki dadi sinden kancane do nek kon lungguh nek kono kae lho Dek iki. Dadi apa sinden apa berarti? Sinden istimewa. Oh, diprioritaskan biar orang-orang tahu kalau Mbah Klor itu sinden istimewa. Lha iki wis tau juara penyanyi campursari swara ndek dhuwur paling top sak Gunung Kidul. Iki nomor 1. Mbah Klor. Nah, pesertane 10 ning sing 9 bisu. Dadi iki nomor 1. Sasake. Sabar ya, Ning- Mbah. Ning arep aku kaya ngene kae. Rupaku kaya ngene nek sing wong do mirsani kuwi kawar ora petok ning anakku, Mbah. Dadi apa? Anakku ki karo Pak Bupati pe kajen anakku. Kok iso? Lho, anakku ki pipis wis di anu polisi nganggo senjata, ampuh to? Hebat no. Heeh, ning Dijogo apa kok piye? Dijogo. Masalahe? Hah? Masalahe apa? Aku ora ngerti ya ming anu nyolong kayu jati rong rit. Kuwi Ya, nang men. penjara ngono to. Kuwi meng nunggak semi bapakne gitu. Mbah aku ki ora. Ora apa? Aku biyen nek ming wedhus bangsa sapi. Maling. Tan kena tinumbas harta Kowe semingkir men anting sing nyanyi, sing nembang. Iki padha dek ning lor kono, Mbah. Nggih. Kaya ono bocah tegelan. Kok iso? Waduh nyokoti mbokne kae. Bah iki ora nyoka iki ngemiki ngono kok lemu aneh lho. Lah men ngopo? Lah ya men ra ngelak. Aku pas ngelak aku ya. Lho, wis tuwa lho. Sani nggih. Tuwa iki ngombe banyu putih kepara lendrut wae. Ya anu ya leri wong. Kowe joget apa? Ojo lali marenganku iki kang mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Dek semana
Matur nuwun. Sampun. Niki wong pinangkani pambutan saking Saking dene. Pak Haji. saking Pak Haji mau minta capek gunung ora. Senes, Pak Haji wau caping gunung. Wau sapa to? Kuwatah soalnya sing nyuwun pamundutan Bang. iki wau. Nggih. Sapa Malahane. to? Kowe kecer kowe. Kok saya engko ndak dijupuk Mbah Klowor? Heeh. Ora. Aku ora gelem cukup, tuk gur ngrumat senengku. Saking Pak Mbah Kong. Oh, Oh, Mbak Kong. Mbah Kong tok mboten enten asmanipun. Nggih, sampun Mbah pun Kong. sendikani. Nggih. Nyo iki Ah, mau diklupuki kono pambutan sing urung disendikani. Terus ki mau Pak Haji ki mau dibedikane apa ora? Wah iya to wis lunas kok ya. Oh, wis lunas kok. Ngapa? Pak Haji wau caping gunung, Mbak. Leser. capek gunung. Caping gunung. Wah. Pak Haji niku caping gunung langsung jula-juli. Jula-juli. Ditokne kecerdasane Mbah Waluyo. Yo karo Biasa. klawor Kok klewer to? Klawor. Ya nganggo komplitane wae. Ya. Oh, caping gunung ngagem bawa. Heeh. Saben bengi. Ayo ngartekke Mbah Waluyo. Saben bengi ya tiap malam. Ayo. Nyawa Pas. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retengnya. nganggo ekspresi Mbah, nganggo ngene-ngene. Nganti kaya Ben maca mendu- deklamasi. Ben Tiap malam menduko. melihat hewan yang pantatnya ada retengnya, klip-klip itu namanya kunang. Yen memajang Rada angel iki. mung karo janur kuning. Pas. Artinya Pokoknya pakai janur kuning lah. Apa kok kerupake janur kuning? Yang memajang itu tadi. Oh iya. Tiap malam majangi. Pakai janur kuning. Ora memajangke bahasa Indonesiane apa? Ya memajang. Pakai janur kuning. Ya. Janur iki wetengen Hijau. kembang wae weton. Gunung Bunga aja keluarnya dari gunung. Hong hong hong. hong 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 ki apa? Sengkok kowe mau. Lah gue mau gunung. Ya, dari gunung. Hong hong hong. jenenge nira kowe. Sapiten. Kok sapiten? Pacitan. Lah rawurung ya ora ana. Wah. Enak sing kari dhewe. Kayak iki banci jalan kapas kae. Ning Malioboro, Ding. Panas. Aku kegawa Madura ya. Oh. Panas. Bisikan aku, Mbah. Njoroke kok kaya ketenggol truk aku mana. Oh. Oh.
udan panas udan panas aleng-aleng triplek nek ngono aku kae. ya nggawa Kayak- payung to Wo. Kayak Caping gunung Ayo Mbah Waloyo. ayo Mbah Walu ya Mbah Iya sik ora. Kudu anyar iki di streaming. kudu anyar iki kudu yo. Oh iya iya. Wah. Sake apal ya tekan Ayo, ganti, ora, ganti. terus ganti. Awan-awan sapa karetan ngilih hondro palang neng dalan Rabi prawan mengoleh koretan Ya ora sida prawan jenenge. Rabi wae rondo sing wis mijiran ngono kuwi lak mengko yonane nek kesuwen selak pati awarga sangen sugih rejeki ayo Mbah nek saiki acara rasul mula akeh warga yakin sing padha kumpul yo ndedonga supaya kabul sangen sansaya pinunjul yo ndedonga nang ngersane kanggo wasa sarang-sarang para pamirsa mugi tansah bagya mulya tansah kalis sampe kol iki jarene wayangan sing sepisan iki nguri kabudayan sing ping pindho kana kanggo tontonan wayangan kanggo tuntunan lan tatanan lan nek iki jenenge Mas Klawor karo sapa wae mesti iso awor omongane ora ngentan ora ngalor Mas Klawor mesti nganggo kathok kolor nek iki lak jenenge anteng piyayine pinter mongko iki wong penting senengane seneng ora more-more karo bapak ibu saben dina tansah eling nek kene mestine ana Pak Haji saben dina rajin lemula ngaji maca zikir dulur lan nuntut sewengi monggo karo isih mikir sesuk kepiye nasibe santri jan Mbah Walu iki pinter tenan nggih Mbah Klawor Aku jan mbok anggere karo kono kuwi wis. kae mau ana Pak Polisi nyambut gawe ora awan ora bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak-oyak penjahat karo wong sing padha judi ana meneh kae mau Pak tentara badan harus sehat kuat menggol senjata rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa saiki kaya nek Pak Kepala Desa Pak Lurah. Pak Lurah. kae mono sing abot pancen dadi lurah ngarahke rakyat kudu lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemah Ripa tepuk tangan doang semuanya
luar biasa Pak Waluyo Ijan. Ka ibu ana ngagem jilbab kuning. Sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang tansah peparing. Atine kudu sabar, ora kena muring-muring. Bener. Ana meneh Apik. jilbab warnane coklat. Sing ngagem jilbab kudune rajin salat. Piyayine meneng ora kena berkhianat. Tak dongake ayem tentrem uga kebak nikmat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saiki yo gentah ndongakne dalange. Eh? Dalange. Oh, kowe iki tak terus lho, Mbah. Dalange urung kok. Dalange urung. Pancen apot iki sing dadi dalang. Kancane nggon peteng ngarepe iki mesti padang. Sing ning ngarepe iki wayang karo wit gedang iki arep cilik dadi dalang kondang. Alhamdulillah. Apik. Sindene. Oh ya aja sak gelemu dhewe le mau. Ora, kowe Ora iki aku pengen. kudu gelem, Mbah. Iki ngono jenenge sinden. Ora usah wedi arepa budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Oh ya. Paling abot ki lah dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nganti kesel dalan sambele, monggo iki mengkorong karyon pira bagiane. Ke saiki kon Pak Kaun, Pak Ruis sapa? Apa? Pak Ruis. Pak Ruis. Pak Kaun to Pak Ruis saiki. Saiki Pak. Paling abot sing dadi Pak Ruis nek diundang ora perlu wedi udan utawa gremes. Ya iso. Neng dinti tetep wis paring saes kuwi ngono tugase Pak Rais. Ya yo jan apa-apa iso. Aku gur nyarutan sing anyar Apa iso ya Mbah Waluyo iki. Siji meneh Mbah, terakhir Apa? Mbah. Khusus Apa? Mas Kimpul. Ya. Apa meneh kuwi sing jenenge Mas Kimpul. Coba nek diselamat arep lungguh mesti jumbul. Ayo nek mesti jumbul. Benar kendang soalnya. Le ngendang tetep kempel, tetep kumpul. Waduh, piyayine cilik. Ning ana sing brenjul. Nah, Mas Ki. Apa kuwi, Mbah? Kuwi apa? Dicethake. Ngesaki rokok loro dadi brenjul banget. Ora aja ngeres-ngeres. Tahu. Aja ya sing jenenge guyon ki ya neka-neka. Wih, iya. takono Mas Sulis iki. Apa? Bojoku ki pelit, bedidil, galake ra pol. Aku ki piknik neng di Mas neng Bali yo. Neng Bali ki. Ki pakne tak sangune kopat karo oseng-oseng teri. Iya. Iki tak naik det 200. Iki gur cekel-cekel. Iya. Tekan Bali ki kancane do jajan ki dhuwit yo gur tak cekel. Lah kancaku ora jajan. Mulinge bojoku gur kanggo cekel-cekel lah. Wareng mulih tekan omah medhun sing takoke ora kesehatan lho. Endi sing cekel-cekel wingi? Ya tak saki to, aku ngantuk turu blek. Lah kok nyusul ning mburiku, tangane gremeng-gremeng. Iki gur cekel-cekel. Aku ya ngono ketan. Piye lho Mbah Waluyo iki? Duit apa-apa kuwi. Ki duit apa Sing cekel-cekel? digremeng-gremeng kuwi duit apa-apa. Lah ya duwite kan tak saki. Lah iya. Karena mau ora tak ulungke sing go cekel-cekel mau lho. Heeh. Bojoku ora peling iki gur cekel-cekel pakne ya urung tak balekke tak saki ngono. Lah bojoku nusul turu aku iki tangane gremeng-gremeng tak sampluk. Iki gur go cekel-cekel aku. Dilala bojomu lah ya aku cara nyekel ora ngono. Lah jenenge nek karo bojo iki apa-apa ya diparingke to. Wes. Oh, aku ki takono to sing jenenge Mas Roni, Mas Sulis ki ngerti nek aku ki tanggapane berane tanggapan 4,5 juta ngono. Iki tak naike bojoku kabeh kok. Tenan ora kuwi? Lah kok tenan bojoku. Kowe iki, Pak? Heeh. Lah kuwi seneng kopiah 500 aku nemu. Oh kuwi dit sial kuwi aku. Lah kok sial? Lah wis tak delikke sik ketemu aku ya. Ya iya to. Delik. Pancen bojomu mendenake, Mbah. Heeh. Nek bojoku keras kepala. Heeh. Aku sore iki teko saka nyambut gawe, Mak ora nang lawuh kae goroseng, mbok golek-golek pecel lele. Pecel lele? Heeh. Sing go tuku apa? Lelemu tak pecel. Mbok mau dinehke malah kowe entreng le malah. Loh, Kok piye? jenenge bojo kok bojone mbah-mbah niki kok malah galak-galaki, berarti galak. ana sing kurang saka sampean. Lah ngapa? Duite iso kurang, Heeh. kasih sayangi iso kurang. Ukurane barang. Aku ki lek nyayang bojoku ki ora kurang-kurang lho. Contohnya nek nyayang piye? Lah wingi iki ana wong nonton TV, kowe nonton TV ora? Nonton. Boncengan karo sing wedok. Sing wedok ki tiba duase menyunyuh semene iki.
Karo bojone kuwi. Lah aku yo ngomong kowe ning omah wae mbokne. Aku nek metu-metu tak trimo mbon saking wong liya timbangane ndas nyonyo aku yo. Oh, lah ya penemu bulus. Teke loren ndase ireng Pak Haji ki atur ngono e. Kowe sakno meneh. Pak Haji ngaten nggih. Pak Haji. Pak Haji ngapunten sakniki klotokne tekeke. Ngesahke tekek lorek Pak Haji seneng tekek. Ning ampun nyemoni klawor. Ya nek nyamane aku piye? Lah ngene lho kowe iki arep dagelan kondang, MC kondang suaramu apik ning nyatane tatomu tekek iki kene iki marep medhun. Ning anggere seminggu ratus tak ungak. Iki tekeke marep munggah. Tekek wae ora betah gondo. Tekekku. Kuwi wis ora gelem mlaku munggah. Dus. Tekek apa tuh sing dibahas tekek sing endi? Lah tekek gambar kuwi lho. Oh, gambar. Gur arek nelak-nelek tekeke. Tekek lorek ndase ireng arep wis tuwek. Isih iso ngareng. Priye Pak Haji? Dadi arep tuwa ki sik duwe usaha. Ngareng. Saya Pak Haji. Saya mboten. Sae lah timbang. Sesuk ngundang Mbah Waluya meneh. Ora nek gur diundang tok kowe ora krungu aku. Iya. Jajal saiki tak undang. Nek gur diundang tok mesti gampang. Lah ya Mbah Waluya dibukakan. Yes, matur nuwun Pak Haji sing wis peparing, pokoke tak dongake kloso teles sing kuwasa sing males. Amin. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Klosone bedah sing kuwasa ki maha murah. Amin. Klosone diluntrung, mulai genduren wis rampung. Nadyan. Nadyan matur sarta. Lawar nembang. Ora kelakon. Kowe nembang, suarane tek. Mane banyu
ate janji nek saiki apa lali gunung tak cadongi saka jagung tak sili kabeh Syukur bisa Ayo, Bol. gunung desa Kati raja Ini ora elah padha lara Sampun Sampai boten gunung, dikane sampun minangkani, Pak Haji. Matur nuwun. Kena laser kita ki. Heh. Mbak Anteng kena laser. Napa? Niku nek lampu niku Heeh, lho. kuwi, heeh. Sumlorote jenengan niku lho. Waduh, sosokan banget ya. Lampu iki paling lomo kok sebrene. Lah ngapa, Bawa lu Mbak? ya. Anggere murup ngono gelem nawani kok. Kira-kira nama jenengan sami ya. kalih Mas. Lho nek ora percaya, anggere piyayi semene iki sing iso nawani ki ming lampu. Lah, Kok iso? Anggere urip ngono nyoroti. ya iya nek ora jane ora lampu urip Lah piye lampu mati apa ya arep nyelorot? iya Nyoroti. Nek liyane ora nawani ngene nyoroti. heeh. nek kanca sapa Tur lampu ki barang siji ning iso melakukan kegiatan bola-bali dalam satu waktu. Terus piye? Madang ngising turu, Oh, madang ngising turu. terus Lampu. Madangi sing turu. Lah ya arep wong tetrengok ki ya dipadangi. Ora gur sing turu. Lah iya. Apik lho jane lek ukara. Lampu ki terangane iso madangi sing turu mungkin ben. Ya. Nek sing lungguh ora dipadangi maksudnya. Lah iya. Timbang kon aku ki ana wong gur obah wae iso mati. Lah kok iso? obah kok iso mati Gur turu telentang wae iso mati. Lah kenapa, Mbah? Lah nek nelentang ku telentang ngono mati lho nelen liyane kuwi ana kentang ditelen ayo. Telentang. Ya ora ngono konsepe kok ya. Iki mau sing lali janjine iki ben dipinangkani karo kanca-kanca. Ah. Ini juga no. Sapa Mbah Waluyo? Mikir. Mikir. Ah. Milih ya. Karo Iki lho sing cilik iki lho. Aku rasah milih sprene semene kabeh raukan wis sak-sake wis gelem aku. ora Senenganmu tipemu sing piye, Mbah? Wis aku ki ora ndek tipe gur ngangon wektu aku. ora Ya wis, coba. aja wae. Sampeyan wae sing nunjuk apa Oh kelawar. iya. Yo ki ana Mbak Okta karo Mbak sapa? Mbak Niken ya. Loro ae, loro sisan ra apa-apa. Ayo. Ya, ayo sepati ta. Aki kumbah kelawar. Sing akan luga sapa? Sing himbauan kepada bintang tamu kakung Mbah Waluyo karo Mbah Kelawar kapure supados mboten lenggah. Oh dipilih kesindan kok. Mas mesake pun sepuh-sepuh. Lah ya ora Nek to. kon ngadeg terus ya kesel. Ora ki pamrih tak kon ngadegi tak arep tak naik asupan vitamin. Oh. Olah lu. Mbak ngerso vitamin apa mboten? aku iki arep ketarane ngadeke tetep tenguk Oh, lho, lah pripun niku tetep ngadeg kok tetep tengok. lah ya tenguk ning kene iki ketarane aku anggere ngadeg ku ya tenguk ning dong tenguk malah ngadeg aku iki Oh, napa niku? mbuh aku Lah, ora tak aja embuh ora ono keterangan. Bawal, tidak mriki. Mbok mriki to, heeh, do nyedak-nyedak kene lho. waduh bagahamu Jenengan kono ngajeng ngadeg napa ajeng lenggo? Aku yo aku ngadeg karo lungguh ora apa-apa, lungguh karo ngadeg ora apa-apa. Kene nduk Ayu. Ayo. Ayu. Kok aku mau rungune cah asu?
Wah, nu Cahayu. Cahayu. Wong tua ki nek ngomong cok kaku ilate. Oh iya. Nek jajar wong wedok kene iki terangane ora gori ilate sing kaku, tangane barang kaku. Ngene lho Cahayu. Apa nih latihan apa nih, Mbah? Arep ngaturke lagu sing kepiye wong loro Kembulan. Oh Kembulan, Cek. Wow. Bulan nggih. Ora Mas Del lali janjine. Lali. Lali, Mbak. Dan aku anggar ngiwuk ngiwuk nengen ki teratapan aku. Pripun? Apa? Tujune ra nggo kacamata aku. Lah nek iki kacamata pripun? Aku wis tau nggo kacamata plus ngono iki turune ngandringe bojoku ra apa-apa ora gedhe. Oh ngono. Bojoku kelakepan mlayu lah kaya arep dicaplok boyo. Lah ya jenenge nganggo kaca ngono kuwi. Ya malah HP kan memperjelas ngono. Lah bojoku nyoh nganggo nek ora percaya apa-apa ki ketok gedhe ngono. Ya bojoku nganggo. Lah aku turun ning ngandringe ngono ki. Ya Aku ki bojomu ya piye, Mbah? ndelalae kemulku ki rada nglengkap ngono. Bojoku yo mlayu buak. Lah ngapa kok gila? Lah mbok ora ngerti. Lah mesti tanggane kacamata mau. Lah wong aku kacamata plus ki bojoku rugi lho ning pasar ki. Lah ngapa kok rugi? Teri cilik-cilik ki darane bandeng. Wah berarti gila kaeroh jenengan wong darani. Lah ya mundak gedhe kok ya. Dadi boyo. Dibawani mboten? Bawani. Nggih. Heeh, dina Minggu. Ayo siapa sing akan lungguh? Arep Dina Minggu kang tak anti. iya nek arep cuci muka kayak soalnya wi make up-e. Ya iya toh. Alisnya separuh. Tina muni ngoyo ora Cepet menglali jan anane pijersa moyo pintar golek alasan ngandir-andir angen dukur Nek yo. aku wis ora percaya Bengawan Solo. Dandane alesane
Bintang tamu ayo bintang tamu ya. Jangan oleh ngurahi tenanan yuk. Wah, nganggo goyang pargio. Boy, Pargio. Pargio. Ini tuh zaman milenial Mbak Walu jenengan nek pon tuwek-tuwek niki gak heeh. Wah, lah ning ya nek nggon swara ngono iki beda. Beda piye? Pas ngene mo nek sing Beda. arep ora pati muni nek sing mburimu gluk gluk gluk. Kendangane mbok aja ngono kuwi. Kamu kendang. Kuwi itu variasi, Variasi. dalam sebuah lagu. Nek Pargoye nek wo ngono kuwi senggane. Munine. Jajal Mbak Walu ya sing Pargoye kene. Aku wis tau jajal gegeden kok ra sida. Tiwas lecek ya. Iya. Anu jare arep Rahman jenengan. Ya ngomong sapa? Lah wong jenengan dhewe aku kok Rahman sore wae ngono. Wah, ora lho, Brahman apa. Mas Klowor wae iki jan ketoprak ampuh Mas Klowor. Lah iya ayo. Kowe Piye Mbah? Kowe ngetrapruk. Kowe Ketoprak. heeh. Ketapruk, ketoprak, Kowe dadi minak jinggo. ora. Apa ya sing bagus sih tak goleke sing bagus. Wae sing kira-kira apik. Oh, broto. Sing sesuai dengan rupanya. Aja rupa to karo wong tua kok rupa. Rupa itu bahasa Indonesia. Oh, Rupanya. Nek anu Jawane wujud ngono. Wujud. Mbak anu apik ki ya dapur ngono be. Lah nggih, berarti sesuai dengan dapur. Oke. Mondo. Kowe dadi apa manut? Kayak iki dadi anu wis monggo. Kepita sutradarane. Apa kowe dadi dayun? Kowe dadi dayun. Aku ora iso dadi dayun. Lah dadi apa? Aku dadi sak-sake we. Oh dadi tumbak nek ngono dadi tumbak. Wah, ojo. Iki kono tanggo tumbak rusak dekku. Tanggo duwen-duwen kok iki. Anu wae nek Pramen iki engko ning goro-goro wae. Ning goro-goro Pramen. Apa tekan guru-guru sampean? Tekan. Iki Lah. tekan. Oh. Bawalu iya. yo. Tekan. Tenan nih. Kapan aku nek ngomong tau temen wis to percaya. Berarti ngapusi ya. Ya iya. Nggih, berarti Ya fragmennya wes. mangke gara-gara Heeh. Nggih, lagu wae dipinangkani saiki. Iki wae kan pamundutane kuwatah to Mas. Heeh, iki Lagu. sik sapa sesi deman mau ke kan Nggih, sisi deman deman beda. kula nyuwun dikancani. Oh iya karo Mega wae ya. Ya, Nduk, Mega, maju Ayo, ya, Seperti ngancani. bisa. Ya. Jane nek sesi deman iki dhewe. Nek Yo. wong loro ki transparan jenengan. Iya. Jenenge terbuka kok ngono. Ayo. Kok iki jane lagu sing tegelan. Lah piye? Lah luwih becik patenono ku lho mbok ya diuripi. Iya. Sesi deman niki mau kan nyuwun dipalaranke. Oh palaran. Nggih. Dipalarke. Piye nek palaran? Ora ya ora apa? Jal- Monggo. Pripun? Ah, cakepane kan ana apa? Padha wae. Oh, padha to. sami mawon. Nggih, sami. Kucake palaran. Heeh. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu Mbah Wal, Mbak Anting, Mbah Nggih, Klowo. sugeng dalu. Halus Nggih, nih. ya Allah halus banget nek iki. Padha kaya aku. Nom-nomanku yang ngene iki. Lah iki kan alus ki bar diayak, soalnya nek kowe kan ora. Rada maju kene nduk Cayu. Ada Kowe ya kayak maju. pasir. Maju. Nah, Klowor mundur sithik. Nah, Mesake lomba aja disia-sia to. ana ming mundur maksudku men ra nabrak gambang. Rada Mbah Klowor wis ora usah maju wong wis kok. Oh wis maju banget aku kok. Ya, sesi deman dibalarke minangkane pamundutan. Ya. Wiwitane anderek sang peke pria
Urip ana Matur nuwun, iya. Wah, jan Jan ayu alus. Wajan apa? Lembah mana? tur gapyak Nggih, makane. kaya Mas Klawor kaya Kae ayo jumeneng kaya ingkung, ayo. Grapyak tur ngene iki semana. Pokoke Nggih, grap. Mas Klawor ki gapyak asumana wis monggo. Semana ora nganggo A. Grapyak semana. Oh lah iya. Iya, iki tak neruske lakon, Mbah. Nggih. Engko bengi meneh, lelimbukan engko bengi meneh. Oh nggih, matur nuwun. matur Namun nuwun. derek dedonga anu Mas Da mugi-mugi Nggih. warga ing sangen tansah pinaringan kalih sing sambi kala seping rubeda. Amin. Subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Amin. Amin. Monggo kalajengaken. Matur nuwun, Mbak. Anting, Mbak Waluyo, Mbah Klowor sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Iya. Ayo terus ke lakone. Iya. Kirim pate kasih. Oh iya. Khususun laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga laruhi Kisena Nugroho laruhi Propunda Dalang Saknuswantara Al-Fatihah.